Matur suwun. Heeh. Karo gentenan Mbak Tatin ayo. Jumeneng. Ya. Nek iki rasa diajari Pri Tatin iki. Nek ki marak jek diajari jek tekon-tekon apa to Pak Diatine napa to Mbak Mimin iki rasa diajari los. Bab apa? Ya babakan kawruh apa wae. Bab ngelekar. Bali kuwi meneh. Babakan kawruh sesrawungan, babakan ladi wong tuwa, babakan makarya rak wis ra ndak dipernahke mung garek neruske. Ini kan tesih tuwa jenengan, dadi kawruhe tesih akeh jenengan. Kula ya tetep ngangsu kawruh kalih jenengan. Ya ngono ya nok, ya wis tak ajari sithik mboko sithik. Mbak cari apa? Ndak babakan kawruh. Ada jari apa aku jalan? Rajane Sukimen ki lanang apa wedok nek ana wedok kok mak-mak. Oh iya, Pak. Ha iso. Aku iki ya ora krasa ora. Modus ta iki mau Ora modus, men rumah wis seduluran lho. Iki wong wedok le plak-plak kae lho. Lah kowe iki yo lanang. Oh iya kok. Lanang kabeh arep nendi iki aku jan. Ha iya. Biasane iki kok. Pamundutane ning loro Tin. Napa? Ya iki saka Theo Kadim Kakulon Progo pengasih sobat ngebiar yang selalu meresani wayang walaupun streaming. Request podang kuning Mbak Tatin Midut. Waduh. Wow, Mbak Tatin Midut. Iya ana duwite. Waduh 120. Ya. Kok nanggung? Ya ana tulisane sing 100 Tatin sing 20 Pak Dalang. Pak Dalang ya gelem 20. Gelem bae ora gelem. Enggak Mbak Tatin. Iya. Kalih napa? Ya iki ana sing nyuwun meneh. Bucange nyuwun lali janjine sing nyekar Mbak Tatin salam kagem grup WA sobat ngebiar saking Mas Maryadi Minggir Sleman. Oke. Kowe salah siji sik, kowe limbukan iki diaturke siji gara-gara diaturke siji. Ya. Karo iki ana panyuwunan saka Pak Agus Surabaya iki Promo Agus. Ya. Nyuwun jineman uler kambang dawah mikat manuk iki penake gara-gara boya. Mat-matan. Mat-matan dadi engko aku Roro Magus pandeng-pandengan. Jenenge mat-matan. Ya dibawani. Nggih lali janjine riyen nggih. Engko ling gagas dus-dusan engko sik. Ya. Ayo dilalae pas teko ae. Heeh kok mesti ya. Anggere muni pas limbukan mesti pas teko. Iya. Aku njaluk kreseke Mas tak gone mulih wae. Aku ora kotor nang kene. Kresek Kan pakan wedhus. Ya, to jeneng dodok lampang wong wedok ki diriwati. Batine Mas iki ngadeg kono kasine selak wedi lho lek kuwi. Kresek ya Mas, didobeli engko nek ngantek kok ning dalan ki. Pun gek medhun niku nek pun nesu ngambung dadakan lho Mas niku. Iya. Wong njaluk kresek ki ngates-ates Mas. Wedi tenan lho. Ya. Apa sik lali janjine ya kena Tin. Ya. Tina minggu kang tak anti Ya iki sing gone Pak Marsudi arep tok jaluk sisan ora. napa niku? Lah iku dhuwit kok. Oh nggih. Ngaweran. Duit ya arep. Walah alah. Lah iki urung dilakoni. Lah niku napa? Iki apa jenenge iki nyuwun iki mau. Podang kuning. Oh, ini sing 100 kuwi bali. Bali sing 100 iki mau ki podang kuning e. Iki lali janjine. Konjur kabeh arep diumplep. Lah padha le 100 lho, ra ya. Awake sak gajah. Ya wis ben kene kok urung tandange ora. Kene. Padha satu se kok dadak ijo iki. Ambo iki dalange iki. Kok mosok dalang turu barang. Ya ora apa-apa kok, ora tekan kok. Kowe ora nyedak kok. Ya nyedak lho, aku tekan kene kok ora nyedak. Wong arep nampani dadak go uthik. Dadak disengget. Ah, sengget. Sengget purun. Apa ta sengget? Sogok. Nyengget ki cara Pelem lho musime saiki ra nyegrok pelem ki lho, Nduk. Nyogok pelem. kok nyengget ki nyogrok nyeretel. Nek wong Jawa asli saiki sok ora iso bedake. Nyogok, nyengget, nyerengget, nyeronggot kuwi kata-katane beda kabeh, beda kabeh. Sengget. Sengget ki dhuwur disogok ngono disengget. sosoke. Nek sogok
Nek sogok ya disogok ngono. Pamane ana saluran banyu sing bumpet kae disogoki kanggo disogok. Nek ngene ya dikoroki no. Wong enggak maju metu. Nek dikoroki dubengke. Nyok disogokke ning karo dubengke. Kuwi dikoroki. Nek sogok ora nganggo dubengke. Ora nganggo. Kok dhewe. Selep ngono to. Ya jadi ya piye? Ya kok dene koyo ngeplak, ngampleng, jagur wis beda-beda. Ngeplak, ngampleng jagur kan ngene beda. Jagur ki tangane ngene. Jagur. Sapa wingi sing bar jagur? Aku. Dadi ketoke padha-padha nibani tangan jenenge wis beda. Mula endahe basa Jawa luar biasa, kosakatanya luar biasa. Tetep kudu ngangsu kawruh. Mula aja sok ninggalke basa Jawa. Kowe iki sing saiki sinden lagi naik daune sithik-sithik basa Indonesia. Halo, ana sing apal halo ae. Mergo cantik. Mergane iki ten Jakarta. Pinter, kemewat. Apaan sih? Ya mergane dijak Pak Seno lho nang Jakarta kan harus bahasa Indonesia terus nang Jawa iki kegawa ngono lho. Ya gawa ya ana apik ana orane. Soale kanca kula niku tak tanamkan harus menghargai budaya masing-masing daerah. Oh ngaten. Dadi kanca-kanca niku nek mayang ning Jakarta numpak bis gedhe ngonten mandeg ning Banyumas ya medun saka bis langsung ajak kaya kowe. Kepriwe ki mandeg maning Banyumas kaya kowe. Engko tekan Sunda ya basa Sunda, tekan Jakarta ya bahasa Indonesia ki menghargai daerah. Lah nggih. Di mana kaki dipijak di situ langit dijunjung. Nggih nek iki kula enggak apaan sih kan ya. Ayo rasa digawa ning Yojo nek bali Yojo ya basa Jawa neh. Nek Yojo kok dilokke kok apaan sih? Sekarang ketontoy. Ketentok. Ya. Ayo nak. Bapak sing muni ndi ayo. Sok cantik kemayu kowe. Ora ya kae guyon lho kok terus dadi aja ya Pak Sino bareng. Aku dadi nek ketemu wong mesti tadi sok cantik ngono iki mergo jenengan lho. Ora ya kae mau keceplosan ya. Ora tak ralat Mas aja. Iki Dadi pancen punjeris kok ngono. Iya. pancen ayu tenan ora sok cantik, iki ora sok cantik. Ayu asli ayu. Wis viral lho ngono. Tetepen. Aku nyedak ngono ya gawane ya pengin kok jenenge. Pengen nyamang kae ndahane Mbak Tatini lho. Mulane kok omongan karo aku sing dimatke kok kudu mripate wajah tapi kok rono-merono lho. Aku ki nyamang bandul kalung iki padha karo ngono aku apa ora wong wedoke seliranya kan sama. Lah piye padha ora bandule? Beda, Mbak. Gedhe ngendi? Gedhe tekku. Oh. Nah aku cilik ya. Kok bandule loro iki sapa ngomong? Bandul kalung ya mung siji no kok bandul kok loro. Ngomong kok waton bener. Ya. Pinter golek. Pinter golek. Tilasan. Alasan. Kok tilasan? Tilasane sapa? Kirangan. Alasan. Yeah.
Kowe Napa? kok ana Garuda Pancasila. Lah aku iki senggaan ngono Oh, lho. ya sesuk tak anggone ya. Terus Piye anteng. piye senggakane piye ki mau? Garuda Pancasila. Mangga. Jan-jane Pas. Isih ana siji lho kok gara-gara lho. Nggih. Disahke ra? Napa? Disahke ora? Mangke to? Ha iya. Lah nggih. Ya. Kene. Titik sing nang kene. Ya saiki wae. Kok urung ditandangi kok titik saiki. Apa sila ilang lho. Ilang dengkulmu melocot ku apa? Amin wong ora percayanan lho. Lah iki Apa kowe dalange kondange iki- Pak Sino tertib piyayine kok. Sing ngomong sapa ora? Lah ngomong aku nyatane karo aku curawul kok jenenge curiga lho. Sama saya enggak lho. Pekerjaan dulu diselesaikan. Waduh, bahasa Indonesia. Rasanya enggak lho. Karo aku ora lho. Cok lali wis dalange wis tuwa lah. Ya dielengke tugasnya mengingatkan. Ngono lho, Cok tugas lali, mengingatkan. tetep lali. Lho Pak Seno ayane oke kok kowe ngelengke aja malah kok ngono. Ya tak ngarani. elengke tetep endi to? Endi to ngono. Iya, ya sik digunggu sesuk. Ya iki lho tak wadahi kok Tin aja kuwatir. Nah. Ya apa? Ada yang ngendi ngesak. Kok rumangsamu kaya aku ki wong iki kebangetan iki lho tak. Lah orang plewu ya disak kok mendah 100. Iki lho, mbok mripate iki nggo nyawang. Iki lho 20.000 isi nang kene. Lho. Iki arep apa piye? Ya endi? Nyonya, mbangane keruk wedi nyok kene. Kok kena wedi? Lah wong jeneng kok ya 20 ya tok tampani kok bangetan kok. Ya endi ora apa-apa nggo tekuyahane. Nah. Wah, nggo nguyahi kowe kuwi. Aku tak silih Mbak anu, tak boleh tuku pembalut sik, Mbak. Wes. Kayak iki lho, lek suki meni Apalagi bojare hamil. Ngono ki slamet tuh ya nek hamil ya. Ya ora. Berarti ki busung keket ya berarti. Oh hamil kok arep tuku pembalut. Ya. Bali nggone. Ya. Bali nggone.